leng-leng katining kang awan sapa ning keng Astina Sumantara tekap Tegal Kurunala Riwaya Kresna lagu sireng Prasurama menyangkan Wajanaka Lur Narada kapangya Tegal luri milu karya Sang Bupati Pepundhen kula Kanjeng Hyang Resi Bisma Dering dangu rawuh wonten nagari Ngastina nuwun kaparenga ingkang wayah nyaosaken pambagya panakrami saha sumungkeming pangabekti ingkang wayah sayogi konjuka sandhaping padha wong ilahing mangastunama sidam sekaring bawana langgeng wayah Prabu Duryudana banget panarimanipun kaki kepareng wayah Prabu pangaturake pambagya marang praptanipun kaki pengendikane wayah Prabu ndak tampa kanthi gumbiraning pamikir ndak petelake njojo amawahana daya kasantosanipun kaki kepareng wayah Prabu mundhut priksa pun kaki tumeka praja ing Astina ya marga saka pamujine wayah Prabu ora ana sambe kala kaya tansah pinayungan kawidagdan kajaba saka iku wayah Prabu puja pangestunipun kaki sayogya katur ana ngersane wayah Prabu sabdanipun Kanjeng Hyang Resi Bisma kula pundi mestaka mugi sageda hambabar kanugrahanipun ingkang wayah mawantu-wantu panuwun kula keparenga dipun parayogakaken lenggah Kanjeng Hyang iya wayah Prabu semanten ugi Rama Prabu Mandaraka rawuh wonten nagari Ngastina kaparenga ingkang putra nyaosaken pambagya panakrami saha ngaturaken sumungkeming pangabekti jagat dewa Bathara anggir Prabu Duryudana dahat katedha kalingga murda sareng nampi sabdanipun anggir Prabu sabdanipun anggir Prabu kula petelaken wonten njojo mugi andadosna daya kasantosanipun ingkang bapa kepareng anggir Prabu mundhut priksa piswanipun ingkang bapa pangestunipun anggir Prabu mboten wonten sambikala kajawi ingkang menika puja pangestawanipun ingkang bapa sayogi katur wonten ngersanipun anggir Prabu Duryudana kula pundi mestaka mugi dadosa jejimat sabdanipun Kanjeng Rama Mandaraka
Paman Haryo Singkuni sampun ngantos kadaluwarsa pekeniro hanyaosna pangabekti wonten ngersanipun Kanjeng Hyang Resi Bisma ingkang nembe kewala rawuh. Kawula non inggih dhateng sendika anak Prabu. Sangadya panembahan nuwun kaparenga kula nyaosaken pangabekti mugi konjuka sandhaping pepada. Sengkuni ndak trima. Kowe ngaturake pangabekti amung pangestuku tampanana. Kula non kapundi mestaka mugi dadosa jejimat. Koko Prabu Mandaraka semanten ugi ingkang arayi Plasa Jenar nyaosaken pambagya panakrami. Iya adi kepatihan pamujimu ora ana sambikala praptakunung praja ing Astina. Gandhak nekuduk manyar-manyar selikur dina gamana kapulengana. Halilaka swala gembong. Sangadya panembahan Resiwara Bisma kaparenga kula nyaosaken pambagya panakrami. Ya pamujimu ora ana sambikala Pendhita Durna. Nanging nggih syukur beja sewu. Koko Prabu Mandaraka semanten ugi kanthi raharja rawuh wonten karing Astina. Ya adi Begawan ora ana sambikala. Nuwun gunging samudra pangaksama. Kanjeng Hyang nuwun kaparenga ingkang wayah ngawangga nyaosaken pangabekti. Karna ndak trima kowe ngaturake pangabekti pangestuku tampanana. Kapundi mestaka mugi dadosa jejimat sabdanipun Kanjeng Hyang. Rama Prabu Mandaraka swanten ugi kula nyaosaken sembah pangabekti. Ya tak trima karna pangestuku tampanana. Kapundi mestaka mugi dadosa jimat sabdanipun Kanjeng Rama. Gajawi ingkang menika Kanjeng Hyang bawanipun sampun sawatawis lenggah wonten nagaring Astina ndadosaken bombong raosing manah ingkang wayah amung ndadosna kawuningan sadèrèngipun Kanjeng Hyang rawuh. Estu ingkang wayah kasinungan raos nagaring Astina kados bangun kasaputing lebu ketinggal peteng dedet lelimengan. Sinaring Kanjeng Hyang rawuh padang trawangan raosing manah ingkang wayah mila ingkang menika ing wayah pitados bilih Kanjeng Hyang ingkang badhe saged dados damaring praja ing Astina. Leng-leng ramyang ingkang driya Sang Hyang Candra kasmunya kang katawangan sumu ing tias kang katu peritan limut kabiyataning rinujit Ong lahing mangastuna sidam sekaring bawuna langgeng wayah Prabu Duryudana sanadyan pun kaki semunuga kalamun ana randhat praptakurung praja Ngastina minangkani pamunduti wayah Prabu. Aja nganti wayah Prabu kurang pangaksama. Mula kang saka iku pun kaki enggal tumeka praja ing Ngastina sejatinipun kaki sumedya mangerti apa kang ndadekake wigati wayah Prabu mawantu-wantu duwe pamundhut miji marang pun kaki wayah Prabu. Kula nuwun inggih Kanjeng Hyang mila dinten puniki para pepundhen negari Ngastina kula suwun rawuh wonten nagari ing Astina. Hyang inggih amung sabdanipun Kanjeng Hyang ingkang badhe saged
andadosaken padang trawangan raosing manah ingkang wayah Ngastina. Ingkang andadekake ruting penggalih apa prayoga enggal pratelakna. Mboten wonten sanes kajawi para kadang Pandhawa ingkang sakmangke dumunung wonten nagari Wirata. Dadosna kawuningan para kadang Pandhawa sampun damel duta ingkang kaping kalih. Natkala semanten dipun sarirani Ibu Kunti Talibrata ingkang kaping kalihipun Rama Pancala. Wekdal sakmangke miturut pawarta ingkang kula tampi badhe wonten arawuhipun dutaning Pandhawa ingkang kaping 3 ingkang duta pamungkas boten wonten sanes kajawi Koko Prabu Ndhurawati. Lajeng parayogining lampah pundi ingkang kedah kula tempuh panuwuning para kadang Pandhawa badhe nyuwun wangsulipun nagari Indraprastha sajajanipun saha nagari Ngastina sigar semangka. Wongilah ing Mangastunama sidam sekaring bawun langkung. Kalamun kepareng wayah Prabu mundhut wawasan pun kaki. Sadurungipun kaki matur, upamana tuna luput aturku sakmengko. Kepareng wayah Prabu ngluberake samudra pangaksama wingi. Nggonku bakal matur nursane wayah Prabu. Ora bakal ana rasa mban cindhe mban siladan. Mapan Pandhawa iku ya putuku, Kurawa iku ya putuku. Ingkang mangka pun kaki wis mengerti kalamun negara Ngastina sigar semangka iku yekti kewajibane para kadang Pandhawa ingkang natkala padha kasukan dadu ora katut ditohake. Dene bab Indraprastha sakjajane natkala semana kalamun para kadang Pandhawa bisa anglakoni urip dadi wong buangan 12 taun lawase lan urip namur kawula setahun lawase. Lamun diupaya utusane wayah Prabu kang dadi telik sandi upaya ora bisa pinanggih. Wayah Prabu saguh mbalikake negara Indraprastha sakjajane marang panguwasaning Pandhawa. Wayah Prabu supaya aja nganti kadadian dredah antarane putuku Pandhawa lan Kurawa. Prayogane wayah Prabu kudu netepana marang janjimu marang para kadang Pandhawa. Kula nuwun inggih. Gampange negara Ngastina diparu biak separo diparingna kadangmu Pandhawa ingkang separo kagem wayah Prabu sak kadang. Dene Indraprastha sakjajane bawaniku wis kalebu janji natkala semana, la ya kudu dibalekake aja nganti wayah Prabu kepareng angowah-owah kahananing negara Indraprastha sakjajane. Awit mengkene nggih pun kaki kepengin banget anungkuli ketentremaning para putu-putuku kalamun nganti Kurawa cukeng Pandhawa adreng tan wurung bakal dadi dredah. Padha dadi pasulayan Bandayuda antarane Pandhawa lan Kurawa ana bebasan merangi tangan landhesan dengkul ingkang ora wurung mung bakal gawe cintrakaning awak dhewe. Cukup semene kang dadi panemune pun kaki nggih. Inggih. Bobodono kados pundi?
Aduh, nggih. Panuwun kula menawi paring pangandika ingkang cetha mboten kok namung lajeng. Wah. Ingkang midhangetaken menika rak kirang cetha. Inggih dipun sarehaken rumiyin penggalihipun. Bapa Durna. Oh, kandak blekuduk manyar-manyar. Wala kaca huwelo mamah luku. Wonten dawuh timbalan dalem Angger Prabu Duryudana nimbali ingkang Bapa Sukalima. Kula sampun kanthi trewaca nampi sabdanipun Hyang Resi Wara Bisma. Cobi pamanggihipun Bapa Begawan Druna kados pundi? Ingkang prayogi kula tempuh Bapa Begawan. Oh, kandak blekuduk manyar-manyar. Pilih panjenengan dalem Angger Prabu mundhut wawasan ingkang Bapa Sukalima kados sampun kanthi trewaca ngendikanipun Sang Resi Wara Bisma. Namung ketingal Angger Prabu dereng rena penggalih. Ngger, nadyan kula semanten ugi. Pandhawa menika ugi yoga kula siswa, Kurawa ugi yoga kula siswa. Aduh, Ngger. Kula menawi tansah mangertos pasulayaning Kurawa Pandhawa menika prihatos sanget raos ing manah kula. Awit kirang bekjanipun temtu kula ingkang dipun dakwa kula ingkang dados bapa guru mboten saged anedahaken margining kautaman. Inggih. Pilih pamanggihipun Sang Resi Wara Bisma negari Ngastina dipun parobiak nanging Angger Prabu teksih kagungan raos awel. Sakmenika mekaten kemawon. Prayoginipun negari Ngastina menika dipun dom-dom, dipun pecah-pecah, dipun prail-prail. Inggih. Antawisipun kita ingkang alit-alit ingkang kabawah negari Ngastina menika dipun paringaken rayi paduka para Pandhawa. Iya antawisipun Gacahaya, Panggombakan, Hupalawiya, Waranawata. Namung wetah negari Ngastina kagem panjenengan dalem Angger Prabu sak kadang Kurawa. Kita ingkang alit-alit dipun paringna kadang Pandhawa kula kinten, Nger. Kula kinten kadang Pandhawa temtu badhe narimah. Upaminipun wonten rembag ingkang angel mangke ingkang bawa sagah nanggel. Kula dawahi guna pengasihan kula temtu kadang Pandhawa keluntung ngoten kemawon. Namung Angger Prabu Duryudana ugi maringaken gegempalaning nagari Ngastina dhateng para kadang Pandhawa tegesipun boten damel cuwaning penggalih para kadang Pandhawa. Cekap semanten atur kula. Inggih. Amalario kados pundi? Pilih panjenengan dalem mundhut wawasan ingkang bapa kematian anak Prabu. Nagari Indraprasta sak jajanipun negari Ngastina saged dipun paringaken para kadang Pandhawa nanging kedah dipun tumbas srana pecahing dada wutaing ludira pegating jangga petating sukma. Gampilipun kedah dipun kekahi srana kekiyatanipun para kadang Kurawa. Kula kinten menika anak Prabu mboten bari kasembadan para Pandhawa badhe gempal kawibawanipun anak Prabu Duryudana. Kula non sengkuni kula wonten dawuh sangadya penembahan. Aku wis midhangetake kang dadi panemumu bola bali ora tau ganti. Janji ngrembug bab negara Ngastina mesti kowe duwe panemu kudu ditebus srana peperangan. Ora jajal aku tak takon wangsulana ingkang cetha upama dadi perang Pandhawa karo Kurawa apa kira-kira bakal menang Kurawa? Bab menang kalian kawon kula mboten matur. Nanging ingkang baku wonten bebasanipun sedumuk bathuk sak nyari bumi. Badhe sedumuk bathuk sak nyariya bumi nanging kedah dipun tohi pecahing dada.
muncarating ludira pegating jangga pecating sukma. Dene petangan kula gadah pemanggih kedah dipun rebat srana peperangan menawi kelampah perang klayan Pandhawa kula gadah wawasan temtu sasap para Kurawa amargi para Kurawa menika cacahipun 100 Pandhawa gangsal glintir. Pundi wonten micalan 100 kok badhe kawon klayan ingkang gangsal. Oh, bab perkara cacah kuwi kang tok nggo gawe piandel. Senadyan Pandhawa iku mung 5, Kurawa kuwi 100, nanging aku iki wis kulina. Momong para Pandhawa lan Kurawa wiwit isih padha rumangkang nganti padha rawise cerapang. Kala mangsaning pasulayan antarane Pandhawa Kurawa durung tau Kurawa kuwi menang. Durung tau Pandhawa kuwi kalah, nanging mesti Kurawa ingkang nandhang kewirangan. Tau diadani pacoban Bandayuda klayan Dastarastra, Pandhawa ingkang katon jaya Kurawa nandhang wirang. Namung menika rak dereng perang Bratayuda. Temtonipun anggenipun ngecakaken Aji Jaya menika dereng mantep. Saged ugi tesih tuni lepat duna dungkap anggenipun ngetrapaken mantram sakti. Kula kinten menawi sampun dumados perang ageng temtu badhe saged kasembadan Pandhawa dipun sirnaken dening Kurawa. Aku durung tau ngerti, durung tau krungu. Gumlaring jagat iku ana wong kang duwe kok ora gelem migunakake. Dadi nek pancen dasare Kurawa iki kesinungan kasekten, kesinungan kadigdayan, mesti wis dicakake. Mesti ya wis kudu bisa katon unggul jayane musuh para kadang Pandhawa. Wong nyatane ya ora kok sing kuni. Janji kala mangsaning pasulayan mesti Kurawa ingkang nandhang wirang. Kanjeng Eyang nyuwun pangaksama. Pepanggihan menika Kanjeng Eyang estunipun ingkang wayah sedya nyuwun sabdanipun para pepundhen ingkang prayogi kula tempuh mangki menawi wonten kadadosan diya diniya kirang prayogi kedadosanipun. Mawantu-wantu panuwun kula keparenga sumene sawetawis penggalipun Kanjeng Hyang Resi Para Bisma ingkang wayah sedya nyuwun sabdanipun Kanjeng Rama Mandaraka. Oh iya wayah Prabu. Rama Prabu Mandaraka. Kula nggih kaparengipun Kanjeng Rama Prabu kados pundi ingkang putra nyuwun sabdanipun Kanjeng Rama Prabu. I jagat dewa Bathara. Mangke rumiyin nggih. Anggir Prabu menika yoga mantu. Dados abenajengipun para sepuh lan yoga mantu menika kedah ingkang dipun rembak namung perkawis pribadi nggih. Sampun ngantos bab negari. Menawi ngantos kula tumut cawe-cawe bab negari. Aduh. Dedusan menapa ingkang badhe kula sandhang, Dir? Kanjeng Rama, amung sabdanipun Kanjeng Rama ingkang kula anti-anti, ingkang saged ndadosaken bombong raosing manah ingkang putra, mila mawantu-wantu panuwun kula kedah keparenga Kanjeng Rama paring pangendika. Oh ngaten nggih, inggih. Oh inggih. Menawi mekaten nggih, kula ugi matur nuwun dene wonten negari Astina kula angsal pakurmatan. Kepareng kula ndikaaken matur ngersanipun Anggir Prabu tumut cawe-cawe kawontenanipun rembak bab negari Astina. Inggih. Saderengipun kula matur bilih wonten lepat atur kula nyuwun gunging pangaksama. Atur kula menika mangkin manmung mawi dasar kula badhe angungkap raosing manah kula piyambak. Inggih. Kula midhanget sabdanipun Sang Resi Wara Bisma. Negari Ngastina dipun palih biak. Kula
boten sarujuk. Kula midhanget aturipun Adi Begawan Durna negari Astina dipun prail dipun dum-dum. Kula mboten condong amargi negari menika menawi ingkang sampun wetah lajeng dipun pecah-pecah menika badhe ringkih. Menapa malih kula mireng aturipun ingkang paman Adipati Haryo Sengkuni negari Astina Indra Prasta saged wangsul dhateng tanganing Pandhawa kedah dipun rebat srana praprangan babar pisan kula mboten cunduk. Lura angel to nggih. Anggenipun badhe gagapi raos sing manah kula. Mesti kemawon tiyang semanten menika wonten ingkang klesak-klesik ngraosi kula. Piye penemune seliya kae mengko? Inggih. Lah menawi pemanggih kula mekaten nggih, negari Astina menika mboten perlu dipun palih, mboten perlu dipun pecah-pecah, mboten perlu dipun kekaisrana peperangan. Menawi dipun suwun kadang-kadang Paduka Pandhawa, prayogi lajeng kula aturi maringaken wetah. Negari Astina Indraprasta sakjajanipun mboten perlu dipun owah-owah, dipun paringna kadang-kadang Paduka Pandhawa. Inggih. Kaget Anggir Prabu. Inggih. Namung njal napas badhe antop. Ih kasinungan raos kaget. Inggih sekedhik kaget menawi negari Astina kula paringaken Pandhawa kula lajeng mapan wonten pundi. Lah rak ngaten. Mundhut priksa nggih, sampun ngantos dipun ndem wonten ing batos, sampun dipun ampet wonten saklebeting raos. Mbebayani kok nggih, ngandhut wadi wonten saklebeting. Manah menika wonten bebasan ngumbar wisa wonten saklebeting daging nggih. Mbun prayogi. Kula wantun matur mekaten menika wawestanipun kula sedya pangorbanan. Dados kula sedya pangorbanan amrih Kurawa Pandhawa menika mboten wonten daledah. Inggih. Menawi panjenengan sampun kepareng maringaken panuwuning para padang Pandhawa negari Astina wetah, negari Ngamarta Indraprasta sakjajanipun wetah. Panuwunipun Pandhawa enjing dipun leksanani kula rereh keprabon. Panuwuning Pandhawa sonten dipun sembadani ingkang bapa enjing rereh keprabon. Negari Mandaraka kula caosaken Anggir Prabu Duryudana. Minges-minges pindha landheping Trisula. Nektra ndik salira tunggal Gedruk Siti Bantala kumedhut padoning ladi Sumela matur wonten ngersa dalem Yayi Prabu Duryudana, 1000 lepat atur kula sakmangke nyuwun gunging samudra pangaksama. Kula nuwun inggih wonten keparingipun Koko Adipati kados pundi? Upamiya nandhang kalepatan anggen kula sumalana matur resanipun Yayi Prabu Duryudana. Mugi keparenga Yayi paring lubering samudra pangaksama. Nggih. Kula midhangetaken sabdanipun para pepundhen menika wau. Menggalih wontenipun negari Astina, Yayi Prabu. Kula menika wonten negari Astina dados senopati negari ing Astina.
Ingkang kedah kula nanggel kawidagdaning negari ing Astina nanging kenging menapa Yayi Prabu menggalih negari Astina. Teka ingkang Raka Ngawangga dipun jawil kemawon mboten. Kula nuwun inggih Koko Adipati. Lah ingkang menika Yayi. Sinaring ingkang Raka mespadakaken dhateng Yayi Prabu Drayudana raosipun badhe ndoyong. Badhe anggega pamanggih saking manca negari. Raos sing manah kula mboten rila Yayi, mila wedal sakmangke Yayi. Sampun mboten perlu panjenengan menggalih kawontranipun para kadang Pandhawa. Kula aturi pitados ingkang Raka Ngawangga. Kula nuwun inggih Koko Adipati. Wonten negari Astina wedal sakmangke bilih beranipun Yayi mespadakaken ingkang kanthi wicaksana cetha wonten mata pitaning Pandhawa ingkang sakmangke wonten nagari Astina. Sinikepan dening Yayi Prabu pinuji-puji dipun sungga-sungga wonten negari Astina. Wenang-wenang dipun gega ingkang dados pemanggihipun ngantos ingkang sedya damel ndoyong ing panggalih Yayi Prabu menika mau ketrucut pangandikanipun badhe ngrilakaken negari. Aduh Yayi Prabu, kula kinten boten badhe kelampah pundi wonten negari kok dipun sukaaken tiyang sanes Yayi. Mila wekdal menika Yayi Prabu boten perlu menggalih kuwatos negari Astina menika sampun wonten senopatinipun ingkang trep lan saged ndepane negari ing Astina. Mila wedal menika Yayi bilih wonten kordanipun para kadang Pandhawa badhe nyuwun wontenipun negari Astina. Yayi Prabu kula aturi pitados ingkang Raka Ngawangga senadyan to ingkang Raka menika upaminipun ngadeg sampun boten jejeg. Nanging bilih kula teksih kuwawi mentang langkap ngembat Warastra. Negari Astina estunipun badhe kula cuwak mawi gesangipun ingkang Raka Ngawangga jejeg lan doyongipun saka guru negari Astina. Kula ingkang badhe handuwa sampun ngantos Yayi Prabu kuwatos Yayi Prabu Duryudana. Jaja muntap lir kinetap sumengko jaja bang mawinga winga. Kerot-kerot kanang kaca-waca nektara kocak ngundaran diritep nyomangala cakara. Anggir Prabu Duryudana, kula wonten dawuh Rama Prabu Mandaraka. Nyuwun gunging pangaksama ingkang bapa keparenga sawetawis nyuwun wanci nggir. Badhe kula angge mangsuli dhateng tiyang ingkang dahat nyreweteh pemanggihipun. Aduh Kanjeng Rama, kula atur enget Kanjeng Rama. Kula menika mboten tiyang ingkang sedeng wuru. Mboten perlu dipun engetaken, kula sampun enget piyambak. Awit menawi mboten kula wangsuli nggih. Kula mpet wonten saklebeting batos, kula ndem wonten saklebeting raos. Keklempakaning getih kula minggah dhateng mestaka, bebayani saged kula pejah dadakan nggih. Inggih namung sampun ngantos ngembeng duka. Mboten nggih sekedhap mawon. Anakku mantu wong Jentara, anakku mantu wong bagus, wong kang kaluka ing jagat kasudibianmu. Anakku nggih Karna.
Jroning negara ing Astina wektu iki ana pepanggihan agung. Akeh para ratu, akeh para kadang sentana, akeh para prajurit gayeng gumarenggeng padha sarembug nanging bareng kowe ingkang matur ana ngersane Anggir Prabu Duryudana cep kelakep ora ana beneke walang salisik. Anggir Prabu Duryudana iku ratu sugih bondo, sugih bandu. Sugih kadang, sugih saraya. Pepasraning negara Ngastina. Kang kinarewara renggan akeh reca-reca kang dumadi saka emas, saka perunggu, saka perak, saka tembaga, kuningan, kayu, watu. Saking bisaning ingkang natah ora mantra-mantra yen kuwi reca nanging kaya urip kaya menungsa. Nanging jebul wektu iki negara Astina ana wong urip sing perasakane ngungkuli wong mati. Akeh-akeh atur menungsa Anggir Prabu Duryudana iki mau tumujine kowe iku ngarani aku dadi mata pitaning Pandhawa, kowe nyemoni aku, ngono. Kula atur inget Kanjeng Rama sekedhap nggih. Mboten napa-napa. Ora sah nyemoni, blak-blakan wae guneman karo aku. Karo wong tuwa kok semun-semunan. Guneman karo wong tuwa ki apik-apikan aten ora sah nganggo aksi barang. Mboro jajal nek kowe ngarani aku dadi mata pitaning Pandhawa, aku takon karo kowe Gagiwang Sulana. Pandhawa kuwi apaku, Kurawa kuwi apaku, lan nek aku ngabuhi Pandhawa kuwi milik diganjar apa? Ala tanpa rupa aku iki Ratu Gung Binathara, jembar jajanku, gedhe negaraku. Sampun Kanjeng Rama kula aturi inget sekedhap. Aku Ratu Gung Binathara, ratu gedhe negaraku, jembar jajanku. Apa kelakon aku milik diganjar karo Pandhawa Karna. Lah, dene aku duwe panemu kang kaya mengkono kuwi, upama kowe kuwi ora krungu kupingmu, mokal mripatmu ora iso ndeleng. Yen mripatmu ora bisa mespadake, mokal kupingmu ora krungu. Nek Pandhawa kuwi anakku, Kurawa kuwi anakku. Kurawa Pandhawa padha arep dadi dredah, padha arep pasulayan. Aku sing dadi bapakne Kurawa, sing dadi bapakne Pandhawa, sedya misah wani ngorbanake negara. Lah kok diluputake ora menungso sing wis mingerke blate ora kelakon. Sampun Kanjeng Rama kula atur sekedhap nggih. Geleng rega masuk raos sing manah kula menawi dening ngabah-abahi menungso ingkang murang tata kramu. Moro gage tak takoni Wang Sulana Karna. Upamane dadi perang Pandhawa karo Kurawa, kowe sing dadi senopatining Kurawa. Upama aku dadi bata ing Pandhawa, kowe wani tak du karo Janaka. Kowe sing arep nggo punggung, sing arep ndelake apa? Ora wurung kowe ngendelke le dadi anak dewa ngono. Dewa duwe anak, kowe iki ora dewa celutak, ora kelakon tak kandhani. Janaka dudu anak dewa, ning gedhe lelabuhane karo dewa. Mula nganti diarani satriya betenging jagat jagone para dewa, kowe ngaku anak dewa, kapan tau labuh karo dewa? Ingkang arep nggo gawe punggung gamanmu Kunta wujude panah. Kyai Kala Dite wujuding keris kuwi po. Gaman ling ngapusi. Arep gaman ampuh kan ling ngapusi dayane ilang. Nanging Janaka duwe gegaman manca warna iku yekti. Peparinganing dewa marga katarima tapane lan ketrima lelabuhane marang dewa Karna.
Lah kok dadi kowe ngucap ana ngersaning Narendra waton bisa muwus. Kula atur enget Kanjeng Rama sekedap nggih mboten napa-napa kok nggih. Dereng lega raos sing manah kula menawi dereng muruh wijiling tirta saking tutuk kula menika. Jane aku duwe mantu kowe kira getun ngono to Karna. Mokal yen kowe ora ngerti. Anggir Prabu Baladewa kuwi ya mantuku. Mundhut garwa putraku Dewi Rawati, Anggir Prabu Baladewa Ratu Binatara Digdaya Stimandraguna sak lawase nek perang ora tau kalah negarane ora tau ketekan mungsuh parandene karo Selya nyembah delamaan. Anggir Prabu Duryudana Ratu Gung Binatara Berbondo Berdonya mundhut garwa putraku Banowati. Najan Ratu Gung Binatara sugih bondo sugih donya karo aku deku-deku nyembah delamaan. Lah kok cilaka temen anakku Surtikanti. Dadi garwaning ratu cileke kok Ratu Mejenun. Kowe dadi mantuku kuwi nek ora tok rewangi mlumpat pager mbabah tembok ayake ora kelakon karena jerone kowe bisa dadi mantuku durung tau Selya ki nampa punjunganmu tak kandhani nanging dina-dina namboki lelakonmu tak kandhani wis ora perlu kakan rembug mengkene wae Karna saiki tak walik ora Pandhawa mungsuh Kurawa, lakone Karna mungsuh Selya ngono wae. Najan kowe ngaku wong Digdaya Stimandraguna Selya iki wis pikun gempong perot pupuk ampas jambul waneng ngadeg aku wis ora iso jejeg nek ora dicagak nganggo teken. Nanging tanganku iki kumlawe nyampluk mestakamu. Ya ora bisa pecah sigar merapat. Tak gurone tak sembahi derideran kowe Karna. Nalariwa kang wis munyo katawengan. Tidem pramanem kawontenan nagari ing Astina kaprabawan dukanira Prabu Salyantaka. Para kadang sentana para wadya denya midhangetaken dukanipun Prabu Salyantaka waneh-waneh warni-warni sulah bawane. Ana ingkang menteleng nektrane tanpa kedhip, ana ingkang nglongop tanpa tinutup. Ana ingkang unjal napas, ana ingkang dehem-dehem, ana ingkang watuk, ana ingkang leye-leye. Awit saking ageng perbawanipun nata ing Mandaraka. Sanadyan to Sang Hadipati Karna jeger kaya tugu Sinukarta buyuk punang riwe mijil saking hangganira datan king sinayudan. Awit saking jirihnya kelayan dukanira ingkang Rama Prabu Salyantaka saklebetnya tidem pramanem datan wonten ingkang mubasa musik horeg Piswanan Jawi. Horeg ing Piswanan Jawi alok ing para kawula nagari ing Astina Girgantara ana ndaru tiba. Nanging sinareng dumawah wonten ing madyaning alun-alun nagari ing Astina yekti sanes ndaru nanging rata Jaladara titianipun Nata Dwarawati Prabu Bathara Kresna. Sigra tedhak saking titianira Rata Jaladara Nata Dwarawati rawuh nagari Astina ingkang den ayomi Jawata sekawan nanging lampah kadewan. Bathara Narada, Sang Hyang Janaka, Sang Hyang Kanwa, Rama Parasu, saha kadherekaken Dyan Harya Satyaki. Wonten majeng Piswanira abdi pacalan. Atur ninga bilih nagari Astina wonten tamu nata wangga Prabu Basukarna wus datan.
tarempit denya midhangetaken aturnya abdi patalan. Sigra tedhak saking palenggan notong wangga mbaka sekedhik denya amingset saking palenggan sengadi badhe nderek mapak rawuhnya tamu agung namung sejatos notong wangga amung pados margi denya badhe sumingkir saking pepanggihan agung nagari ing Astina.